RT Pak Afif Pasean Jati Roko Tuban. Oh, komplit kocok. Mbak Mudin Sambong. Oh, belajar mandi. Gini. Kelasnya suwe dulu. Ini tayunya dulu minyak kan ya. Nomor dulu. Bener. Kelas Pak. Ini pilih sisi pasangannya. Suwe dulu kamu baik mana? Tapi tenanan oleh ceklan iki. Ora gumun iki lho. Iki jenenge gawe opo to kok ya? Iki sine kuno ngerti ora? Presiden foto. Kosong. Kuyo geger kok kulo. Ket mau dimaklum makmur terus kok beliau. Requester banyak udang kuning ya, Be? Siap. Damar payupan Pak nggih. Payupan cara ngene. Nggih, disimak Pak Kades Solo Tengah Barat Monggo TB. Nggih, coba kaya apa? Buka saking nek carane bulan kok baru kan ya? Oh, bulan enggak? Nggih, buka bulan kasih. Ayo, sing apik. Iki tak contone udang kuning bukane apane lho Pak. Lho. Pen mong. Udah kuning kayak padang.
depan oh gajah-gajah. Ah, iya cakep ya Mas. Iya, ini presiden yang asli Soko Ponorogo. Mbak Ayu Rani. Mbak Rani. Mbak Rani. Terus ASN. Alhamdulillah ASN orang Kadipaten Magetan. Putra daerah Kadipaten Ponorogo. Cuma enggak. Aku sahabat bulan Ponorogo nonton festival Ponorogo Kreatif Festival bambu harmonik. Numpak ikra kok kita iki. Ayah jajan lho. Asli ada situ ada jajan. Ayah jajan. Berikut kabaripun Mbak Rani. Alhamdulillah sehat Bapak. Alhamdulillah. Saya bojomu ya piye ya. Saya suwiru ayune ora terutun tambah mencoro. Masa iya Tenan ketok enom. Wis ya garwa Sampun keputra. kok ora ketok iki. Ora ketok mencir. Mencir kuning merah ati. Kayak gini iki kuning. Ya dicodrok ya codrok. Wah iki kebasan mripate belalak wiji timun Bathuk kok miji. bathune ngomong irunge mbangir lambene nyakis jambiting lincip yen mlaku kaya macan wareg. Macan wareg. Lambene piye lambene? Lambene jigar jadi. Iki dipun aturi apa Pak? Lho. Ono obas iki biasanya. Seragam. Samane soal ndelok gajah-gajah Mas. Oh, biyen wis tadi sama terus pirang tahun nonton maneh. Gajah kae koyo gajah ketoprak kae, Dik. Nggih. Terus dure ditumpaki iki Mbak Rani. Nggih, jadi nduk-nduk Junjung. Lah kok gajahnya slendro. Sinopas. Ya sing numpak ya TB. Mati ngono, Bos. Ki pengalaman ya mati. Oh, mati pengalaman lho iki. Jogete pripun, Mbak? Jogete pripun, Mbak? Kentut-kentut. Oh, kentut coba kaya apa kentut-kentut Mbak Rani. Coba. Kalau dari nanti numpak gajah Pak. Oh. Kalau jogete berarti numpak gajah. Kendaraannya piye kendaraannya? Mas dari pun satu. Oh, Mas Bari. Saya Mas coba Mas gajah ini jogete piye ngerti ya, Pak? Coba salah gue bang ya. Nggih. Cewek gaun. Gajah-gajah Ponorogo.
merasa memiliki. Ini yang namanya kesenian rakyat. Iring-iringnya ini kayak ngaten iki. Iya, koyo ini iki. Nek cara jaman biyen iki ketoprak lesung. Loh. Ini kan menutupi kira-kira yang dijajah. Apa? Nek Jawa tuh banyak itu musik patrol kelingan itu. Oh patrol. Orang Aneh. ngerti ya. Ini kopet lu bentuk kan. Oh, tongkrong. Tongkrong. Iki minangkani pambulan saka ibu-ibu pamon iki lho. Iya, apa Mas? Kali kadang-kadang panitia Nggih. ombongaken. Yo Mbak Indri, tuban. Betul. Lilatan ilani rembang.